Bismillahirrahmanirrahim. Mulane nek cara fikih wong nyolati mayit nek ora jenenge kan usolli ala man shalla alaihi imam. Kok Allahu Akbar kula nyolati ya kok anut ngarepe. Lah repote nek imame ya salah. Padahal gurine kok anut imam. Teng daerah kula nggih wonten biayu agar nyolati dadi imam ditakok. Iki mayite lanang ta wedok? Lanang iki. Saat nak muni wedok ya terus geser ning tengah ya. Mriki nak nyolati mayit posisine ning ndi? Mustofa ku aneh posisine. Gak anak lanang posisine ning ndi? Pinggir sirah. Teng kidul. Nak ning daerah ndi ning ndi? Lor ya. Gak usume ning daerah ndi lor gitu. Sirah itu. Mboten posisi sirahe. Ler ya. Mustofa. Kidul. Kita mantap dhewe. Kula nanti gak ono gambar Mustofa niki Gus posisi. Ya sebenarnya Mustofa mati ya lor sik terus soft gede. Bar lor biasanya kan ngimami piro? Nak tokoh ping piro? Gelombangi ngimami. Kathah ya. Ya kok sampean bar lor terus kidul. Wah angel temen. Nah teng daerah kula sepakat lor. Terus nak mayite kula lanang imame rontok tok mangkep ya. Mriki niku. Bunda nggih. Nak mayite wedok tengah ya. Bokong jare babu. Sokae tengah. Ya serar. Tadi kalau nu sering kan ngimami, kalau nu jarang mimpin, kalau nu jarang no, ya jarang tampil tapi nak mau mati, biasanya kadang wasiatkan ngimami kulo. Sampai ditoto, niki ini gugus, bah kulo niku itu, mentengah, kalau tak lanang ya, no boleh. Jadi kalau ceritani itu, terus sampean kudu ngerti itu, terus mulane ketika wong Romawi niku, nopo? Wong Romawi mbek wong Persia. Nggih, riyen kekuatan politik napa hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di hulabihim. Pun kula balik malih teng cerita Muhammad. Kanjeng Nabi nate guyon ngeten. Ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu an lisatma Quraisyin wa la'nahu. Ya kula balen malih. Ala ta'jabuna kaifa yasrifu Allahu an lisatma Quraisyin wa la'nahu. Ini teng riwayat Bukhari. Sahabatku, kowe ora tau gawe ambek aku. Cek pinter ya pangeran gawe jenengku iku Muhammad. Karena itu tadi nama ini penting sekali, kata kunci bahwa dia nabi itu karena namanya Muhammad, karena sama dengan terjemahan tadi Munahama sama Farkolitus tadi, Firaklitus. Ternyata nanti itu jadi guyonane Nabi mbek sahabat. Aku senjenakno Muhammad ku Allah. Delok le bingungnya Abu Jahal mbek Abu Lahab. Nak pengen nyak. Wong Arab ora maknane Muhammad manusia yang terpuji. Jadi misalnya Abu Jahal muni jancuk kowe ya orang terpuji kan angel kan. Jadi Abu Bakar yo Abu Lahab yo bingung tenan. Kakekane Muhammad berarti kan kakekane wong terpuji. Jadi bingung. Jadi Nabi mulane guyu-guyu agar pisoi Abu Lahab Abu Jahal sahabat-sahabat kandhane delok le wong misoi aku ora. Mulane kula Mustafa jeneng Mustafa keberatan. Mergo maknane wong pilihan. Padahal aku apa nih, blok bocah. Tapi untungnya wong Jawa kan gak paham maknane. Jadi. Lah mulane Abu Jahal Abu Lahab muangkel tenan. Tekan jenenge kok Muhammad, mesti tekan jenenge kok. Lah ini nak misoi kan angel kan? Jadi anggere misoi diguyu ambek bojone Abu Jahal, bojone sering ngenyek dene. Mergo tak cerita, wah mau ketemu Muhammad tak pisoi. Ketemu Muhammad pe tak idai sere, tapi kan cara diterjemah aku ketemu wong terpuji. Bingung nak pokoke nak cerita ya bingung. Kemudian Nabi ngendikan ala ta'jabuna kaifa yasrifu wa anni satma Quraisyin walakna. Delok le pangeran pinter. Supaya membelokkan saya dari dipisoi wong musyrik. Sing ra seneng aku ngundang tetep Muhammad. Mergo nek Muhammad lamane enggak Nabi, jenenge Muhammad. Bisa bayangkan Abu Jahal muangkel. Muhammad tal. Kan iki nak diterjemah. He orang terpuji sini kan. Lah iku nak santri Abu Jahal goblok pisan. Wo, kiai iku ngakoni Muhammad hebat. Lah iya misalnya penggemar Abu Jahal krungu Abu Jahal muni Muhammad jadi penggemar, oh baguslah sekarang imam kita sudah ngakui kalau Muhammad orang apa? Bingung. Amlane nggone perang Badar, Abu Jahal nak ngundang Yabna Abi Kabsah. Mergo Nabi Muhammad iku murda disusui. Disusui Halimah As-Sa'diyah. Jadi iku duwe wong lanang jenenge Abi Kabsyah. Lane
Abu Jahal nak ngundang terus siap nak Abi Kapsah. Anake Kapsah perkarane kebingungan. Nak nyelok napa? Muhammad. Ben sampean ngerti, dadi ngaji mbek ulama ben kok. Mulane ning Quran diulang-ulang amlam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi inna hadza la fi suhufil ula suhufi Ibrahim. Dadi agama iku ora lepas saka teks kitab-kitab samawi mulai zaman Nabi Sis, Nabi Idris sampai Nabi Musa, Nabi macam-macam. Termasuk kitab-kitab sing ora kitab papat wae. Sampeyan royak mau papat Zabur, Taurat, Injil, Quran. Jadi di luar itu ada suhuf. Suhuf itu lempiran-lempiran sing dadi panduane Allah Subhanahu wa taala ning para napa. Nah, itu Wahab bin Munabbih balik teng niku. Itu orang paling banyak baca Sohaif kitab samawi. Yaitu di antaranya ada cerita seperti itu. Mulane kira usah kepikiran nak nyebut Muhammad itu berarti nyebut makhluk di depan Allah. Tapi kayak nyebut Babuhul A'zam. Presiden Muhammad ngendikane gini, komentare masuk akal terus mending ini. Lagi pula orang nyebut Muhammad lalu spontan ingat kemakhlukannya atau kebasariahannya. Itu mirip cara pandang orang kafir. Setiap orang kafir dak iman sama Muhammad atau sama Rasul mesti alasannya in hadza illa basarum, bahwa ini manusia persis seperti kamu. Paham ya? Setiap orang kafir ngingkari Nabi mesti komentarnya dia itu tidak lain kecuali manusia seperti kita. Ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun. Paham ya? Jadi enggak ada orang kafir yang diceritakan Quran kecuali ketika nyebut Muhammad atau Nabi Hud, Nabi Soleh, kecuali spontan yang diingat adalah dia manusia seperti kita. Lalu kita bedanya apa kalau nyebut Muhammad kemudian yang teringat adalah kemakhlukannya bukan sebagai Babuhul A'zam. Paham sih kalau maksud? Makanya ini oke lah, pokoknya meskipun kita tidak semua bentuk doa itu tawasul. Tapi yang tawasul jangan dihukumi musyrik. Khusus Nabi Muhammad, kecuali yang lain-lain mungkin ada masalah sedikit. Ya masalahnya tadi misalnya kita tawasul Mbak Mustafa, Mbak Agapali, jebule ini gebuki mungkar nakir, kita akan tidak tahu. Mbak puja-puja, Mbak tawasuli, jebule ini di masalah internal. Loh kan mungkin, meskipun suudzon tidak boleh, tapi kan mungkin. Tapi nak Nabi Muhammad kan tidak mungkin. Makanya ada bedanya khilaf antara Nabi Muhammad dan ulama. Cuma itu tadi cara kula wong mara kuburan ulama alamara mungkin sirik. Kadang yo ngenyek wae cek ndongakno. Ayo kowe sowan gurumu wis mati ndonga mak. Mesti kan ya kan wa maghfir lahu wa afihi wa afu anhu malah dongane ngeper. Ingkana muksinan Gusti. Itu kan ngenyek guru tuh. Gusti kalau baik ya fazid faisan. Terus kemungkinan kedua wa ingkana musian. Lha nek diterjemah nang ngene. Gusti ini begini, Gusti ini guru saya. Kemungkinan pertama dia baik. Kalau baik lipat gandakan kebaikannya. Kemungkinan kedua dia itu buruk. Kan wa ingkana musian, berarti kan ya maka ampuni. Berarti orang ngenyek kan. Kowe kan gak mantep guru mesti aman wong ping pindho dongam kan. Lah ya cara diterjemah bahasa jurnalistik ini Gusti ini guru saya. Ada dua kemungkinan. Satu ingkana muslinan, ya fazid fi sanatan. Yang kedua wa in kana musian fatajawazan. Lah misalnya gurumu tersinggung, cangkemmu mus. Namune apik wae ora usah. Lah namune apik wae ora usah muni wa in kana apa? Musian. Wa in kana ande kan ngeper kan berarti ngono kan. Jikalau dia baik ya kebaikannya engkau terima ya Allah. Tapi jikalau dia buruk ya cara gurumu wali jikalau biam aku sekarwan apik. Layarnya bagaimana mungkin seperti itu darani jaluk kuburan wong ngenyek ngono maksudnya wong ngenyek ngono ono ngenyek. Mulane jari Said Zabidi sing nyari Ihya kula setuju saya belum pernah dapat takbir seperti yang dikatakan Said Zabidi. Sarah Ihya itu baru orang kemarin 1300. Jadi Ihya itu dikarang Imam Ghazali itu tahun 600. Niku enggak ada yang berani nyarai sampai 600 tahun kemudian. Padahal semua ulama itu pegang napa Ihya. Said Zabidi yang masih turunannya Rasulullah, dia min itrati Rasulullah. Itu ngendikan begini. Justru bahasa sholawat itu bahasa terbaik yang dipunyai hadil ummah. Saya ulang lagi. Justru bahasa sholawat itu bahasa terbaik yang dipunyai hadil ummah. Umat ini. Yaitu Allahumma sholli ala Muhammad.
Sono sing nganggo Muhammad sing nganggo Sayyidina terserah lho aja debat meneh. Lah ya sing muni Sayyidina terus yo repot. Repote kowe nek maca syahadat yo jangkar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lah nek kowe muni Sayyidina lah ben sopan. Lah kabeh wong iku nek syahadat yo muni Muhammadur Rasulullah. Engko nek ana wong mati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sayyiduna. Kowe ora usah fanatik temen-temen. Kene muni Sayyiduna yo biasa, ora yo biasa. Kalimat syahadat ana sing nganggo Sayyiduna. La ilaha illallah. Masjid-masjid, masih masjid wong anu tulisane Muhammad Rasulullah atau Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Mulane wong ngerti bantah tiang-tiang, enggak usah Sayyiduna Pak, kita enggak usah Sayyiduna juga sering. Masjid-masjid itu ya ora usah Sayyiduna, apa kek ya? Sering. Wis biasa ngono kok geger. Mergo ada dua anak muda yang sama-sama fanatik firqahnya Asobiyah. Sing sita rondo ibu-ibu alim nu pidato Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dadi ora taala. Sing pidato kedua ku fanatik nak lafat kok hadis ora usah ditambah. Iso muni Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala. Ya Allah. Allah disifati taala ora oleh. Sing kan warahmatullahi taala wabarakatuh. Sing musuhe bareng pidato kedua Assalamualaikum warahmatullahi tanpa taala. Lah sesuk debat Sayyidina Muhammad Rasulullah Muhammad tanpa Sayyidina Rasulullah. Ngono kok geger nganggur. Aneh-aneh. Ngono ora usah berdebat. Wis biasa kita muni Sayyidina ya sering ora ya sering biasa. Sahabat riyen muni ya Rasulullah biasa, ya Muhammad ya biasa. Muni nganggo ya Maulana Muhammad ya biasa. Ya sepanjang ya seperti itu memang itu dialek. Ya memang itu napa? Dialek. Ya biasa saja. Karena masalah dialek itu kan kita tidak pernah tahu itu bahasa Indonesia apa bahasa lokal. Jadi kalau dalam penelitian ulama itu begini. Kalau mata itu maknanya meninggal. Mata itu meninggal itu bahasa nasional. Sehingga nyuwun sewu Muhammad ya mata, Bilal ya mata, bahkan sahabat yang paling biasa Abu Hurairah ya mata. Ya nyuwun sewu misalnya nanti Abdul bin Ubay orang munafik ya mata, Abu Jahal ya mata. Kemudian bahasa nasional itu di Mekah juga ada bahasa lokal disebut kalau misalnya Rasulullah itu tufiya Rasulullah. Napa? Tufiya Rasul. Bukan mata. Tapi Quran istilahkan pakai bahasa nasional. Makanya afa immata au qutila Nabi Muhammad istilahkan innaka mayyitu wa innahum mayyitun karena pakai bahasa apa? Pakai bahasa apa? Nas. Pakai bahasa nas. Ya seperti itu. Kalau balik-balik yang Sayyid Zabidi. Agama Islam ini sudah melewati fase-fase terburuk yaitu lahir setelah agama Nasrani. Sing mendewa-dewakan Isa seperti itu sampai Isa itu Trinitas Salisun apa? Salasa. Satu dari tiga unsur manunggal apa? Tuhan. Agama kita ini mengajari kita membaca sholawat Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma adalah subjek Allah. Pelaku sejarah, pelaku semua kebijakan. Muhammad menurut apapun dalam redaksi itu, dalam siakul kalam adalah objek. Objek itu yang mendapat. Kalau baleni malih iki. Allahumma berarti Allah itu subjek, pelaku. Bahwa Allah yang memberi anugerah. Anggapnya Allah yang memberi anugerah. Kemudian Muhammad posisinya apa? Objek yang mendapat anugerah itu. Justru dengan bahasa itu umat ini tidak akan memposisikan Muhammad kayak Allah, kayak Nasrani memposisikan Isa kayak Allah. Karena wong Islam ini ya Allah berikan rahmatmu kepada Muhammad. Kan gak mungkin dalam kondisi seperti ini objek akan menyamai subjek. Paham sih kalau mas? Fawwahu wa fa'il, fawwahu wal mukhtar. Allah al-fa'ilul mukhtar, zat yang melakukan semua kebajikan, zat yang menentukan siapa yang perlu diberi kebaikan. Itu kita minta supaya kebaikan itu diberikan Allah kepada. Bagaimana mungkin kamu khawatir umat ini akan melakukan kemusyrikan? Wes kelakuane billah umat iki. Nak musyrik kemungkinannya kecil, mendudukkan Muhammad ka Isa itu kecil karena yang mereka pakai adalah wiridan sholawat. Berarti kan segala level kan Allahumma itu Allah pemberi, Muhammad yang mungkin enggak orang punya perasaan seperti itu mendudukkan Muhammad kayak Allah. Enggak mungkin kan? Itu hebatnya saya jadi. Itu wis agama iki selamat dengan redaksi. Sing roh yang ngono iku ulama. Nek ulama maca selawat itu dagang, Kang. Utang akeh yang maca selawat sakmene kasil. Duwe karep maca selawat sakmene
Niku wong dagang ora ana filsafat selawat itu ora ana. Tapi yo wong bener pira-pira gelem maca napa? Selawat. Sing dihitung-hitungan jelimet ya ulama wau. Lah kula nu pun kena pengaruh Said Zabidi. Mulane kula maca selawat iku Allahumma subjek oke. Sholli ala Muhammad objek. Wah baguslah ini tidak mungkin umat ini melakukan kemusyrikan. Muhammad disamakan dengan lali karepe kan. Yakin wis wong maca selawat kaya kula nu lali karepe. Mergo terus bangga ambek redaksi selawat. Bahwa redaksi ini penyelamat dari Kowe tau maca selawat kaya apa? Ngoraimu ketara tau yakin ya. Aku niteni nure wong sing tau maca selawat kaya kula niteni. Mbok nak bar iki rontok mergo bar diwarai. Diwarai. Wong kula niku kagum kena wong kok alime ngono. Ihya arek 4 juz iku disarai 14 juz. Kondang. Kula meh tiap hari maca. Ditilem wong kok alime. Kondang kan. Saiki kapundhut. Arek sing urip-urip kok terus kula ngateni maklari ilmu. Wis maklari ilmu wis muga barokah nggih to wis barokah. Wis kula yakin. Iki guling-gilingan. Ora mungkin ora usah kuwatir nek umat iki menyamakan Muhammad dengan Allah. Ora usah kuwatir. Umat kabeh ku yakin nek ndonga sholli ala Muhammad bu artekno piye ya Allah berikan sholawatmu. Berikan rahmatmu kepada orang yang namanya Muhammad, kepada Nabi yang namanya. Wes oleh menerjemah piye wae Allah iku al-fa'ilul mukhtar, pelaku utama, Nabi iku mau objek. Dengan demikian gak mungkin orang Islam paling geblek lah darane Muhammad itu setingkat Allah. Paham ya maksudnya? Aman pun. Artinya muni Sayyidina ya aman, ra muni Sayyidina ya aman. Wong posisine ngono maksudnya, Bang. Ngono kok geger. Paham ya? Oh, sampe gaget tok tenan iki ora kuwi. Kan dia nih orang ngandel. Aman. Lah soal muji menadak Nabi Muhammad. Lah ngomong pinter dipuji profesor doktor. Profesor itu apa? Orang paling pinter. Doktor itu apa? Ya sama. Santri nak muji kiai ini al-alim al-alamah mbah sampai tanggane lali jenenge. Mergo ana santri mulane pondok kula ora ana khitobiyah. Mergo kula niku trauma iku ana santri nak khitobiyah nggo speaker. Lah tanggane ku ora nak ruhin cilike jenenge ya. Tapi tiap santri pidato kan wabil khusus al-alim al-alamah Saiful Fadilah barang iki. Al-alim al-alamah Saiful Fadilah Ki Haji Ruhin. Lah tanggane ora udane ruhin cilike. Duka Dik Riyen ku jenenge nggih Ruhin ngoten mawon. Tua-tua kok dileh santrine. Dileh napa, Mbah? Jare wonten al-alim al-alamah bareng. Jare jenenge dileh. Dari cara wong awam ora roh. Nek iku kata penghormatan jare jenenge apa? Dileh. Mulane kok ndek santri-santri bocong ora usah ditobah malah tanggoku nganggep jeneng apa? Dileh malah repot. Wabil khusus al-alim al-alamah Saiful Fadilah. Biasane MC ku nak ambekmu balik kok. Wabil khususnya apa? Nanti kena apa? Apa? Al-alim al-alamah terus. Napa? Al-alim bila padha itu dawa. Saiful karo padha. Ya ambek Saiful masalah. Karena orang ini juga banyak problem. Aneh-aneh. Mulane wong ku ngaji, nak ngaji mbek wong alim. Kula nggih sik ngaji nganti ila Rasulillah. Lho nggih sanad kula nu jelas, saya Zabidi sanad Rasul. Kula niku nulis sanad itu berkali-kali. Kitab niki niku tiap ngaji niku nganggo sanad Rasulullah, mulai hadasana saking piyambake sampai Rasulullah. Saya Zabidi itu pengagum kitab ini. Beliau mulai tahun 1300 Hijriah mensanadkan ini sampai tahun 400 nopo Hijriah. Saya sampai Said Zabidi ya punya sanad. Itu tadi akhirnya kita punya tradisi. Termasuk tradisi tadi. Bagaimana mungkin umat ini ditakutkan melakukan kemusyrikan karena mendudukkan Muhammad spesial kayak tidak mungkin. Wong redaksi ini kok Allahumma sholli ala Muhammad. Terus piye wae nak mbok udari kalimat iku Allahumma iku Allah sebagai subjek, pelaku yang memberi. Muhammad apapun hebatnya, apapun derajatnya yang diberi. Aman gak? Aman buang. Lho soal kowe maca selawat dagang wis monggo lah pokoke urusanmu. Tapi nek aku maca selawat sing irat pertama ya Allah, ma ahsana hadil ibarat. Ibarat ini begitu baik.
Ini redaksi yang aman, yang tidak akan ada kemusyrikan. Ini redaksi yang luar biasa. Akhirnya lali penjaluanku. Jadi beda muncul selawat tembek kula itu. Sampeyan ping 1000 kula loro kathah kula. Karena ini kualitas A+ cara biji. Selawatmu selawate tujar para napa pedagang. Jadi ada kompensasi. Jadi ijazahnya yang dari awal kan kiai utang kula kathah semoco iki. Wes awale wis transaksional. Ya, tapi ya apik wis piye. Pun kula terusno. Haddatsana Abdullah bin Muhammad bin Zakaria, haddatsana Abdullah bin Abdul Wahhab, haddatsana Muhammad bin Yazid, haddatsana Idris an Nabi an Wahb bin qol Musa alaihi salam. Nabi Musa nate matur pangeran, ya Rabbi ihbis anni kalaman nas. Ihbis kula aturi ngeker panjenengan anni saing ingsun kalaman nas ing komentare manusa. Gusti cangkeme wong kok elek kula. Tekan sing senenge cangkeme elek, momene sing gedeng. Dawe pangeran kala dawuh sapa taala, "La fa'altu hadza bi ahadin la fa'altuhu bi." La fa'altu lamun nglakoni ingsun hadza ing iki. Habsa kalamin nas bi ahadin kalan suci la fa'altu dene nglakoni ingsun hu ing hadza bi lan ingsun. Umpama ana wong tak kei wong liya ora iso komentar ning ndekne, aku mesti nglakoni ning awakku dhewe, aku dikomentari padahal aku pangeran mene trimo kowe. Paham ya, mulai saiki nek dikomentari wong tenang, pangeran sing pangerane napa? Dikomentari. Untung barat-barat wong ngarang saenake Tuhan sudah mati, Tuhan di mana? Lalu Tuhan keberadirannya gimana? Ning barat eksistensi Tuhan dipersoal. Ya iku pangeran yo tenang ae. Ya apa pangeran? Mane kowe itu dadi kiai eksistensine disoal kok geger. Haddatsana Ahmad bin Sindi, haddatsana Hasan bin Alawiyah, haddatsana Ismail bin Isa, haddatsana Ishaq bin Bishr, an Ghiyas bin Ibrahim, amman tukhbiruhu an waqal lama tu ya Yusuf. Sumangsane den undang sapa Yusuf alaihi salam ilal Malik maring raja. Terkenal Raja Kitfir, tenan bu ora anggap ae jenenge Kitfir. Wa qafalan mantik sapa Yusuf bil babi ana ing pintu. Faqala mengko dawuh sapa Yusuf. Jadi kena diundang bupati gubernur iku eling kaya Nabi Yusuf. Hasbi dini min dunya ya wa hasbi rabbi min khalqi. Mane kitab ini tak ulangno jenengan ben dadi wali ya, meskipun wali kelas nopo pokoke wali ngoten mawon, pokoke golek kelas-kelas ndek penting napa? Wali kekasih pangeran. Tapi ora usah nganggo syahadat. Syahadat wa asyhadu ngene habibullah Pak, malah repot ora usah syahadat wis. Pokoke yakin disayang pangeran tapi ora usah gawe kalimat napa? Syahadat. Hasbi te kecukupan ingsun ya dini agama ingsun min dunya saking dunya ingsun. Wa hasbi te kecukupan ingsun iku Rabbi pangeran ingsun min khalqihi saking makhluk ya Allah. Jadi kamane ngeten nggih, misale ke diundang presiden tuh diundang gubernur tuh diundang sugih. Gusti paling kula butuhno niku agama kula dibanding donya. Gusti sing paling kula butuhno niku jenengan dibanding makhluke jenengan. Jadi ora terus nganggep raja itu segala-galanya, presiden segala-galanya. Piye-piye ke misale diundang presiden paling sangoni 50 juta, ketemu sak jam. Bariku urip mulai cilik sing ngurusi ya pangeran. Kok kowe urip ning masyarakat sing ngurusi nggih napa? Pangeran. Ngono bareng kenal presiden pejabat e sawangane ora butuh agamane napa? Pangeran. Lan Nabi Yusuf ketika diundang raja nyendekne nabi kekasih pangeran. Diundang raja pikiran pertama niku pas di pintu, ya Allah yang saya butuhkan itu agama saya dibanding dunia saya. Yang paling saya butuhkan itu pangeran kula dibanding makhluke jeneng. Lah kitab Khilyah nanti cerita malah luwih elek meneh. Niki Nabi Yusuf ngendikane jek apik. Di mana-mana nabi ngendikane luwih apik. Nah ulama mau cangkeme elek. Ono ulama itu diundang raja gitu, lucu. Ya tapi cangkeme ulama tetep wong muni ngendikan wong ulama. Jadi ada ulama itu diundang raja, ngono Mas, diundang apa raja? Jebule rajane iku pas salat. Bareng pas salat itu donga. Ya Allah, saya minta supaya kerajaan ini awet. Pokoke cek donga. Ulama itu pas pintu ngerti nak najane iku donga. Raja Islam aja terus balik. Wah semane, jebule raja yo njaluk pangeran. Jebule dekne raja cek njaluk to. Timbang njaluk dekne ado njaluk sing dijaluki raja ora sida. La as'alan naman sa'alata ya Malik. Aku bakal njaluk zat sing mbok jaluki kowe. Wes ra sida njaluk kowe to cari rajane. Rajane yo ngomong piye karepe. Dadi intine dekne iku ya kan lucu kan kowe njaluk raja. Jebule rajane glethek ijek njaluk pangeran. Lah lha apa njaluk raja? Aduk njaluk sing dijaluki raja. Balik dekne. Nabi Yusuf kan apik ora nganti-ngantikan ngono ya. Gusti sing paling kula butuhno jenengan. Mboten raja niku, tapi yang tetep ora muni ngono. Luwih sopan agama. Tapi kula cocok ulama sing ngoten niku cocok. Mulane ke tenang ae, misale ketemu ulama top jebule cek doa padha ae. Padha-padha cek buta apa? Apa? Ya kan ya, mulane kira saja donga aku padha ae.
Lah di cara rugen sowan aku utawa sowan ulama gede, jebule ulamane pas donga. Wah, timbang njaluk donga Pak Kiai itu, njaluk sing dijaluki Pak. Ya sama ngono terus. Yo ulama. Ulama seneng mbek ulama, maksudnya lucu-lucu. Lucune ku ilmiah. Balik dene terus. Aku ora bakal njaluk raja, njaluk sing dijaluki. Jebule padha wae, muni ya Allah. Mulai. Saiki Nabi Yusuf ini melane kula suwun nggih sing sering proposal, sering pejabat tuh. Nak mlebu iki eling nggih sing paling jenengan butuhno hasbi dini min dunya ya wa hasbi rabbi min khalqi. Dero ya sing ngiling-ngilingan. Ya jeling terus wong kowe wae kadang-kadang ngono. Pantes-pantese tahu napa? Eling wong menungso kok ora tau eling pangeran. Eling terus wong kowe ra nabi. Ya kadang-kadang ngono wae. Azza jaru. Azza agung apa jaruhu apa penyelamatane apa? Maksudnya tetanggan bi Allah penyelamatan wa azalan wa jalalan agung bosana pujian ing apa wala ilaha ghairu. Semata kala mongko nuli manjing sapa Yusuf. Falamana dzara ilaihil maliku ketika raja ningali nazala. Mongko tumurun sapa raja ansaririhi saking kursine raja. Fa kharra lahul maliku sajidan. Tapi Nabi Yusuf menjen nabi wong keramat wong mukjizat. Gara-gara ngendikan iku raja iku duduk di singgasanane. Iku roh wajah Nabi Yusuf langsung takluk. Dekne sing medun. Sing mengke hormat pertama malah raja nih Nabi Yusuf cek ngadeg. Kowe ketemu pejabat. Dirose wong proposal. Lah iya Nabi Yusuf bareng masuk, raja posisi teng singgasana niku roh wajah Nabi Yusuf niku langsung nopo? Fakhara lahul maliku nopo? Sajidan. Jadi rajane sing hormat sih. Wah kondang keramat tenan. Nah, iku ora iso ditiru niku, Mus. Oh, serang arah Kang kowe ngalami ngono. Bupati ketemu kue kiai-kiai yang biasa proposal. Suruh nunggu dulu, nanti ada kabit yang bagian nemui. Waduh, nemui ora gelem. Di pasrano napa? Kabit-kabit loro. Nah, kalau kula cek ana kramat, kula cek sering sowan bupati itu. Kaya kue barang wis ngalahi ngono wae. Makome cek makom napa? Ngalahi. Dan ya awet makom niku ya awet. Gonta ganti bupati makome cek pancet. Ya jane wong mlete barang lho, sekali-kali mlete barang. Bupati ku ya njaluk pangeran. Berarti kowe njaluk sing dijaluki bupati. Mlete barang lho, urip ben-bener. Gaya kowe ulama wae sing tak cerita. Bareng sowan raja, rajane muni ya Allah, wis mau njaluk kowe, njaluk wong sing mbok jaluki wis mulai. Sumak akadahu mongko nuli nglungguhna sapa Malik ku ing Yusuf mau sertane Malik alasare. Terus dijak lungguh bareng ning gone singgasan. Ya aneh iki sing rahmat, ya aneh wong raja. Niki zaman iki urung kenal ya pertama ketemu. Roh Nabi Yusuf haibae nabi niku dadekno raja niku sing sujud terus dijak lungguh teng napa? Singgah. Faqala mengko dawuh sapa raja innakal yauma ladaina makinun. Amin. Innaka sakjane panjenengan ladaina mungguh kita al yauma ing temiki dina ladaina iku makinun iku wong sing kuat. Maksudnya wong sing di posisi aminun tur terpercaya. Faqala Yusuf alaihissalam ij'alni ala khuzainil ardi. Ij'al dawe panjenengan ingsun ala khuzainil ardi ing atase nangani hasil bumi. Ini hafizun ali. Terus iki dalile para ulama sing kersa njabat. Nabi Yusuf ku nabi. Ketika sowan raja wis respect minta jabatan ngelola hasil bumi. Terusane dadi menteri pertanian, menteri ekonomi. Ini ku angsa. Piye-piye dijabat wong saleh luwih apik timbang dijabat tiyang napa? Zalim. Jadi tiang-tiang zuhud itu berlebihan ngeduwi jabatan. Mulane cara ana bupati kok ngangkat ruhin dadi kabid apa ya tak oleh. Jare kabid kesenian ya tak oleh. Misale ketuane ruhin ora ngarah dangdutan, javenan. Dadi ora dangdutan tapi napa? Javenan, bukhadruan kan lumayan. Sangka dangdut beralih napa? Hadro. Ya tak oleh. Pak Menteri Keuangan ora oleh. Ora iso matematika. Umumnya Mustafa barang tak takoki ngaji jam 09.00 jam 12 dari 4 jam. Wah, kok gitu kayak 09.00 10 11 12. Wah, iku lah anak misale dhuwit 1 miliar tak dadi mestine hitungane 3 miliar dihitung 4 miliar. Tambah terus. Ngaji jam 09.00 bare jam 12 pirang jam? 4 jam bar gitu. 09.00 10 11. Kadang itu 3 jam malah mikir sih. Tapi dia ini rantau wahyu alhamdulillah nih.
Oh, nang zaman akhir. Terus niki napa dawuh Said Zabidi sing nyari Ihya kitab sinten Khilyatil Auliya itu bahkan dijamin nggih tiyang sing ngaji niku ora bakal dikuasai setan. Perkarane gini kok ndak ada ulama yang jadi wali kecuali pernah untuk barokah kitab Khilyatil Auliya. Mane kula nopo gadah niat saya teng jenengan mbuh pira kadari. Saya pernah baca ini di sini mungkin 3 kali ini kalau enggak 4 kali. Karena kalau ngaji urut terus mboten mungkin. Hikam mau samenten. Soben paling poso khatam. Khilyatil Auliya 14 juz kan. Kowe mati urip neh mati urip. Ora bakal khatam kan. Ayo kowe urip matine urip ngoten. Nah kula sinau mungkin khatam. Wong kula sinau Ihya 4 juz itu hanya 4 bulan. Karena kula maca kitab kok sampean maca koran kan enggak ada masalah. Jadi biasa mawon. Sampean sing maca urip matine. Bar maca iki golek kamus. Bar kesal dhewe ya. Napa? Kesal dhewe. Jadi kita mulai eling jenengan. Jadi sebagian masalah nubuwah itu masalah legalisasi ini kitab suci. Mengenai Islam niku teng Cina niku lambat. Padahal zaman sahabat mun enten apa? Islam.